sing ngisor esek sitok engko. Iya, dhuwur. Lek ketok adoh ngisor wis separo. Rong sa paling kuwi. 3000. Rong sa. Payu gendenge, Lur. Payu. Kenek nggih tuku, kenek nggih tuku beras iki, Lur, ya. Mergo duwite klebel ae. Duwite adol sapi kek sapine rupane. Jane pesen tak wis sepak. Lah nggih. Jane klomong ngoten. Pesen ora kaya rendang. Nek ngger mepene. Iki pelayan sing golek. Lek suwi iso apik, Pak, milih anune. Saged. Golek kesusu dadak sak enake malih. Kira ya pilihan iki. Nggih. Pilihan kita kembali neh payu kendenge kena gitu ku beras sih tempe goreng kapan kita ngedek nih lah niku kan pun omah lawa terus disali nih arek nyali nih gendeng kayak si arka sul sapi ya pak sapi ini tomah tawak nih jelek barang nih sendiri barang itu nih walah gak cepet kur kada ora sah ketari payu nih sih penting pesen nih dan nih nah ini minta mak jeku pas yang kandai pak awetan lah kecil lah piye jere tamu wis anakmu aku iki kadung ae eh pasar anu lek iki kali tuwi tipis-tipis tipis jane mah imbang sisi ane kasar nggih ta sisi ane kasar ya. Enggak deh, tapi kita aneh kan kisih tak di cari ini jeneng, jenengnya anak kisih tak bangga tapi gendengnya mau tak wani, mau ngira ngomong iya kan iya, perak ngono tau tau-tau aku lihat amoy kan malah berapa ya enggak pena itu gula ya, tapi mau gede kita ngetan ya lor lemahnya ini kan harus tengah genep sampai ngebelnya pas satu pas satu deh ngebok nih ngebok untung yang anu yang pasar gitu untung urung bek kayak ke kula ing tenginggil niku nggih apik niku lho Pak.
golek tunggale kuwi sing ngeser ki tak. Nggih. Kuwi rada anu tembak ya ora apa-apa. Apik niku lho. Antare nabrak lek mundur. Dadah. Lek tak bel-bel ndimpung. Wong enak. Iku lek sore montore loro mlebu bareng lho. Enak sore ya. Ora apa-apa. Tenarso. Ya padha kok kuli dhewe ora apa-apa. Tak nek lho, Kak. Kegiatan gue, Pak. Kabeh. Lha nggih. 0468678. 0456. 0408816 karo 2000 kurang titik. Iki ya. Saya mung bungel. Kana mau entek wae nek mau. Enggak apa sapa? Ora ego lek kae mau rumah pulane wis. Jengki. Hah? Pulane jengki tak bel. Oh, tak kira wis ngeren lho, Neng. Apa? Ngeren. Win. Yo, Mbok. Ono ra to, Mbok? Ana ora ganti. Oh. Mau berarti karek nang lare lha iki. Ya ramane ngisan. Kata Pak. Ya kata. Lha kae pas aku ngobari ka ayo. Lha golek. Ya mari sipu tak jipne anak. Ning ae. Ning kombongan aku njupuk 10.
Pane ya ora awan. Ajeng kowe gak tuku. Anyar ya. Ya entek. Bekas endi, Nas? Nang omah. Sik apik ya. Karo iki apik kae. Lek noto sing kenceng, cak-cak ngono lho. Aja karo ngedat-ngedat iki. Jan. Cak-cak. Lah, aja tilus-lus. Dibayar kok kerjane kok. Imat-imit. Keras. Semangat. Keras, Bro. Ayo ngono. Mumpen anak bojo, anake loro, ora mempeng kok. Luwe sapa arek ngingoni? Ngono. Iki bangkar rebet iki. Eh, tebae urung anu ya. Apane? Urung jodone sik urung oleh. Sik lunga sik areng bali. Heeh. Sing Taiwan. Baik. Engko lek enek ya rondo-rondo ya apa-apa iki lur. Ya siap ngopeni iki ya. Mempeng kerjane iki ya. Sing duwe anak-anak wedok, anak-anak siji lur, siji ya. Siji. Ya monggo dikenalne iki. Sregep pokoke. Mendina nyambut gawe. Ya ora, Bro? Ya. Lah ya ngono. Lah iso ya prawan. Ting-ting. Iki mang kirim gendeng neng Tanggaran Pule Trenggalek lor. Iki ya treke iki dijebuk dhewe. Age, pate age Trenggalek. Ngono. Kayak bose bayaran lor. Bose bayaran. Bose bayaran, Pak terima bayaran. Ya wis lur, cukup semen ae lur. Videone. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.